Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki bos, madune sampun panen malih nih. Mantep, madu pol. Bu anakane pol, mantep. Mantep pol bos. Sampodo ngerek kabeh. Kulo kathah kaos e. Mantep bos madune. Polen jenenge madu bi polen sing urung dadi cek kembang bos iki. Mantep. Asem bos. Jam 4 urung telat, Dok. Jam 4 isih urung. Jadi bos, kita pindah di setup yang lain, kita bagi jadi dua. Ya, ndak tak bos. Bae. Kayak cah kembar lah. Ya, ini telurnya sudah banyak, bos nih. Jadi dua, ya tambah jadi banyak bos. Monggo kula ingkang ningali video kula ingkang mirsani nganti ngali ngantos telas, kula aturi monggo sedaya mawon subscribe, like, komen. Pesane mungkin yang terpinggir yang pas, monggo silahkan komen sedaya mawon. Pun cekap wonten mawon, kula aturi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Salam hobi sedaya mawon.